Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula dipun pani wedal kangge njangkepi tata cara kiraping sampeyan nganten sak kembaran. Lan nyuwun pangapunten dumateng para lenggah sedaya Bapak saha Ibu. Nyuwun pangapunten nggih Pak nggih Bu. Keparenga kula wonten ing mriki namung sedremi anglantaraken hajat panuwunipun Bapak Hartono. Saperlu dipun suwuni berkah pangestu anggenipun gadhah panuwun ngentasaken pitulus Kang Putra. Keparenga kula wonten ing mriki namung sedremi anglantaraken hajat panuwun Bapak Hartono anggenipun gadhah panuwun ngentasaken pitulus Kang Putra putrinipun ingkang sesirih Gendho Ayu Ira pikantuk nama Mas Bagus Eka napa Eka? Eko. Sampun kelampahan kalawau enjing tabuh walu kanthi wilujeng angsal berkah panjenenganipun para sanak kadang saha para sedaya. Pramila simbah dukun badhe njangkepi tata cara adat tradisi Jawi. Kiraping sampun nganten sak kembaran. Lan nyuwun pangapunten dumateng para sedaya Bapak saha Ibu nyuwun bantuanipun dipun tanggapi nggih Pak nggih Bu nggih Mas. Mantene guyu Mas, ora besengut. Nah, senyum ngoten. Mas Eko. Panjenengan sakmenika sampun kagungan garwa ya Mas ya. Sing gemati karo garwamu ya Mas. Ya guyu mantene. Mas Eko keselan bondo ingkang ageng nggih Pak nggih. Sing isal napane Pak, duwite napa jakanipun? Ical jakanipun nggih Mas nggih. Gendho Ira panjenengan sapanjenengan sakmenika sampun dados garwane Mas Eko ya Nduk ya. Sing bekti sing gemati ya Nduk. Mbak Ira nggih kecelen bondo ingkang ageng nggih Bu. Sing isal napane Bu? Prawanipun. Mugi-mugi sampun nganten sak kembaran. Saged mangke rahayu widodari wilujeng, saged ayom-ayom tata titi tentrem, saged antut runtut kados mimi lan mintuna, saged kangge kakan-kakan lan ninan-ninan dumugi donya lan akhiratipun. Dados keluarga ing sakinah mawaddah warahmah. Dina ing saat dinten menika Bapak Hartono gadah panuwun ngedhakaken tanpa jangki Joko Tarub ingkang midodani Bojo Kramani. Sampun kelampahan jajaran nggak dampar kencana kang senesan para sanak kadang saha para lenggah sedaya. Sri mbok penganten ngadegaken setengah segara ya Mas ya Nduk. Panci amu watu kemloso. Cangkingamu bokor kencana ya Nduk ya. Emban-embanmu kendi pratula. Gandulamu kayu gurda. Kalengmu lawe wenang ya Mas ya. Yai Joko Tarub Nyai Joko Tarub. Mudhunke Mbak Widodari cacahe sekethi kurang saiji sing njangkepi mantene putri ya Nduk ya. Klip-klip kadya konang gebyar gebrang sermut ing nemblan enggal kaping gangsal welas mencorong kadya ndaru ya Nduk ya. Kacar kucur kembang kara kembange kencur wong liya dadi sedulur ya Nduk ya. Iku pirang terus Mbah Dukun nadahke kaya kacar kucur ya Mas ya. Mas e katene jumeneng Mas, jumeneng ki ngadeg. Dicereng Nduk, ndak mawut-mawut, sing ngombo digemeni. Serong mriki Mas. Pegangi tangan kalih. Ning ngesok kene simbah dukun sok glogok ya Mas ya. Ora kesusu. Engko sike. Gendho Ira, sira tampan ana kayane Mas Eko ya Nduk ya. Ngesoke guna kaya Sri Kitri werdi ndadi simpen ana nganggo cupumane Astagina ya Nduk ya. Ngesoke kentange kawak jagunge kawak disoke Mas sok glogok pari suwli kanggono sesasi pari jatha kanggono sedina ya Nduk ya. Simpen ana sisih kiwa aja tanggo suka-suka yen durung tekan titi mangsa ya Nduk. Sugih bebek, sugih meri, sugih kebo, sugih sapi.
Najan Mas Eko pun dadi piyayi aja le jamu ngentani ya Mas ya. Yang bengok ya saya ngrem yang ra karo-karuan. Kok kapanten bengok mboten Bu? Jagungnya ya gede-gede. Kamile wae ngasap padha tukul, ditetang sek sondo lempyak ning murah. Endro pari ya lemu-lemu ya nduk ya diundui, digawa bali, diuri-uri, digemeni, rantek didol. Dan dipangan romol, ditabungke nang BRI ya nduk ya. Mbok dienggo munggah haji. Allahumma amin. Mugi-mugi sampeyan nang sak kembaran, saged ijo riya-riya kaya godhong dringo, muger-muger kaya pandan urangen. Lengkung-lengkung kaya long kangkung awerdi dadi anggone golek suti payah pangupa jiwa ya Mas Nduk. Bisa antut runtut kaya mimi lan mintuna. Bisa kanggo kaken-kaken lan ninen-ninen dumugi donya lan akhiratipun. Sakmenika nglajengaken diparingke ibuke ya Nduk ya. Berdiri. Yen pangapunten menika litipaken dreng ibuke sampun cekap sampun nglajengaken dahar kembul aliman. Enggak serong Mas. Disekeli wong loro disangga wong loro Mas. Mengko sike ya Mas ya. Nika sesangganing sang pinanganten menika abot enteng ya disangga wong loro nggih Pak nggih. Nek bungah susah jadi disangga wong loro. Nek lara kepenak nggih disangga wong loro nggih Pak nggih. Nek sare ya wong loro. Sakmenika dongani riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Dulang-dulangan. Mantene putri ndulang mantene kakung ndulang mantene putri. Alon-alon. Alhamdulillah. Mantap. Tanduk mboten, Pak? Pun pas, Pak? Sampun? Nggih, sakmenika nglajengaken unjuk-unjukan apa mimi-mimian menika? Unjuk-unjukan, Mas. Mimi templeke wae. Ya. Pun sakmenika ngunjuk kiambak can ngelak niki mantene. Tos riyen. Aja ban, tos riyen, Mbak. Kalih Mas tos. Iya, tak kira apa-apa. Can ngelak niki mantene niki. Teke Nduk, ket panjang dereng mimik to. Mas teke Mas apa-apa, Mas. Bebas niki pun tadi istri suami. Sampun cekap. Yun pangapunten anggen kula ngirapaken sampingan sak kembaran kados sampun cekap bilih wonten gelabang suling atur kula wonten klentengipun matur amargi kula andhap seserepan kula pribadi tansah nyuwun agunging pangapunten. Akhirus salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lajengaken sungkeman Pak. Sungkeman nggih Pak nggih.